Nek kula niku ngaji niki kula niati. Kula ndak pernah ngaji di sini ndak sani. Terus kula niku nate teng raudhah niku berkali-kali. Dan saya punya as-sholawat al-mukhtarah, sholawat pilihan. Mulai yang dikumpulkan Sayyid Muhammad sampai yang dikumpulkan ulama-ulama dulu kayak Imam Ghazali, kayak ada sekian sholawat yang sering saya baca. Tapi saya baca di raudhah itu angger tak waca liyane iku mesti pelat itu ya ora jelas. Sing tak ulang-ulang iki kula baca niku, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alladzi tarrasta bi jamalihil aqwan. Jadi tarrasta itu ya Allah berikan sholawat engkau kepada Nabi Muhammad sing tarrasta bi jamalihil aqwan. Yang karena beliau alam ini menjadi tersaji indah. Tiros itu maknane naman sing apik. Wong Jawa riyen andarane tiros ku naman sing apik. Jadi misalnya kain disongket. Nah, songketan sing jadi seni terbaik iku wong Arab dari napa? Tiros napa? Tiros. Tok nggih, tok ro alif za. Alladzi tarrasta bi jamalihil aqwan. Terus kula niku seneng banget mbek selawat ini. Sampai sholawat itu kira-kira 5 halaman. Sampai saat ini ku yura roh poe roh itu mau lafat tarrasta bi jamalihil aqwan. Terus kalau ngalami wusul ini terus kalau nulis mensarai kata tarrasta bi jamalihil aqwan. Walhasil dalam perjalanan spiritual saya itu saya ingat semua ilmu yang pernah saya pelajari tentang fadhailul muta'allim. Kenapa fadhailul muta'allim? Fadilahnya orang belajar. Yang paling saya ingat saat itu, saat di raudhah itu hadis niku. Ad-dunya mal'unatun. Ya apa namanya? Ad-dunya mal'unatun mal'unun fiha illa aliman au muta'alliman wa ma walahu. Semua dunia saisinya itu mal'unah, dilaknati. Wis laknat kabeh Allah duka murka. Ning gone isine dunya kuwabe ad-dunya mal'unah. Mal'unun ma fiha, semua yang di dunia itu dilaknati. Kecuali 2 kata Allah. Illa aliman, kecuali wong alim, au muta'aliman atau orang nopo belajar. Terus wama walahu, yaitu yang menopang alim dan muta'alim. Terus kula niku keluar dari raudhah terus nulis yang dekat mimbari Rasulullah sampai berhari-hari sampai sekarang. Kula niku ada buku dokumen khusus tentang fadhailul alim wal muta'alim, dan itu semuanya saya tulis dengan posisi wusul. Artinya saya tidak dalam kapasitas saya dengan keterbatasan saya buatin mang saya wusul betul mang. Artinya wusul ngeten ya. Dunia sausé kula pikir. Sekarang maknane baik itu apa? Coba sama tanya. Maknane baik itu tidak jelek apa baik itu baik? Maknane apik itu pokoknya elek. Elek maknane ora apik. Tapi ketika ada Rasulullah maknanya apa itu ya karena mendapat iska atau izin dari Allah. Ya maknanya izin dari Allah. Jelek itu ya orang untuk izin. Karena lafadz ape niku kula tulis tenan sampai kula ketemu pangeran. Kula yakin jeung bentuk ridane pangeran gara-gara kula menerangkan yang seperti ini. Misalnya begini. Misalnya Ruhin niku pelanggan ning Hollywood utawa ning Sarkem wae pelanggan. Angger dekne bar kelon kok bayar, jare lontene ya pelanggan sing apik. Paham nggih? Angger gak bayar jerane pelanggan sing elek. Sale Ruhin ketua copet, anak buah sing setor entuk akeh jenenge anak buah apik. Sing ra setor elek. Artinya kata apik dan elek itu akan begitu ila yaumil qiyamah. Andaikan ndak ada ilmu syariat, andaikan ndak ada ilmu. Tapi kalau ada ilmu kan ora. Pokoknya zina itu elek, copet itu elek. Ora ana pikiran sing tok apik sing bayar. Makanya cara kula niki rungokno tenan. Itu bahaya sekali. Artinya kalau tidak ada orang alim atau muta'alim itu bahaya sekali. Bahayanya adalah nanti manusia ini akan mengukur standar dunia semuanya pakai persepsi napa manusia. Misalnya ngaten. Saya misalnya dolan teng Singapura atau teng Hollywood. Dengan kapasitas waras saya, misalnya saya masih waras, masih wong alim eling pangeran.
Mbok Singapura bersih kaya apa pengen ngelemu. Kaya wong-wong LSM kan berlebihan. Kota itu tidak kayak Singapura, bersih, tertib, ekonominya bagus, gini-gini. Enggak ada korupsi kayak Indonesia gini. Malah kadang kebablasan LSM. Kalau Indonesia banyak kiainya. Ngono-ngono barang, ono tambahane barang, waduh. Cara pikiran kula niku roh wong Singapura resik-resik, kotane bersih misalnya Hollywood. Roh wong ra sujud wis jijik. Cek siale hadhihi Madinah mal'unah. Iki kota dilaknati wong kok ora ono sing apa? Sujud. Wong kok buka aurat. Jadi beda, langsung beda semua. Bahkan Anda gak kepikiran apa urip teng putih Singapura misalnya atau urip ning Amerika karena posisi seperti itu. Tapi kalau sudah ada ilmu, nanti orang tuh pakai ukuran yang sing tertib baik menurut manusia ya dianggap apik. Ya kayak tadi copet tuh anggar anak buah setor akeh darane apik, lonte anggar pelanggane sing bayar ya jenenge pelanggan apik. Nah, sekarang bisa dititeni dari hadis tadi. Kenapa Rasulullah begitu ekstrem menghentikan dunia kabeh dilaknat semua saisine kecuali illa aliman au muta'alliman. Karena yang menjaga agama ini tinggalannya orang dua itu, orang alim atau orang belajar. Lainnya itu mesti dijogo mbek hukum dunia ini. Jadi misalnya kayak wong alim meskipun kadang-kadang ya keterutut. Amerika itu negara hebat. Ngene-ngene, tapi anggar sadar wis hebatnya apa wong kafir, bebenin rokok selawat. Ya wis sudah selesai. Ini penting saya utarakan karena kula niku roh tenan, mboten jari roh tenan. Sing jaga Islam ila yaumil kiamah namung ilmu. Lan kula ora pati seneng ambek ajaran-ajaran liyane ilmu mboten pati seneng. Kula nate gadah santri, gadah mbak ini kerja teng non muslim teng Cina lah. Niku tugasnya ini goreng babi. Nak akad tuh kan ngetero anak teng gereja. Nangis tenan sowan kula mbak ini. Niku sepundi Gus kula niku kok kerja teng tiyang kafir. Nak goreng babi niku lho cek biasa. Artinya cek biasa wis paling mau najis tok. Tapi nak ngetero anak teng gereja niku nangis tenan. Kula niku cek eling riyen nak ngaji Pak Yai dielingno rido mek kafir iku kafir. Iki tugasnya ngetero anak ini napa? Artinya saya seneng sama santri tadi yang cerita saya seperti itu. Berarti kayak Islam tenan, cek waras. Kok iso Gus? Begini. Andai kan dia itu tidak punya iman, mungkin malah muji kehidupan Cina, ekonominya bagus, gajinya bagus, dan hidupnya tertib. Timbang dia melok kiai, gajinya kan gak tetap. Kadang kiai ini pas medit bisa nus ngongkoni tok, ora tau ngekei duit. Nanti perbandingannya pasti urusan seperti itu, cara bal-balan head to head urusan ekonomi. Paham sih kalau maksudnya? Tapi baru kayak perbandingan ilmu, dia ini serah tahu tertarik mbek uripe non muslim sing nyuwun sewu ke gereja mangan babi. Coba sekarang orang-orang yang tidak punya ilmu Islam, kayak pakar-pakar LSM yang berlebihan, bukan dia ini bandingno pokoknya kehidupan kiai. Kiai itu kayak monarki kecil. Hidupnya kayak raja, nggak pernah dikontrol oleh santrinya. Dia main suruh, anak buahnya kayak rakyat. Kiai kayak posisi raja kecil. Itu tidak bagus untuk alam demokrasi. Percontohan demokrasi yang bagus itu di Amerika. Karena tidak ada perbandingan ilmu Islam, seakan-akan ini yang salah, itu yang benar, paham ya? Tapi nak cara kowe nganggo Islam wis pokoke angger kafir yo salah. Malah aku dikonco jenis Durrahim niku. Nah ana istilah Kristen ra seneng, Buddha ra seneng. Aku pokoke emah Gus, iku jenenge kafir. Lah piye nek darani Kristen ta Buddha ra gelem. Sawangane ora ana khalidina fiha, perkara ane Kristen mbek Buddha ning Quran ora ana, sing ana Nasrani mbek Yahudi. Dene ku moh tenan. Dadi dene ku moh. Darani Kristen iku Kristen utawa Buddha itu moh. Oh dene darani iku aku Islam. Mergo dekne butuhe ngepasno dalil iki penting. Wong kiai iku sik urip mboten. Ora mati-mati sik urip mboten saiki sering jalan dengan kula. Cek protes ambek kula, Gus jenengan wong alim kok malah molek muni Buddha Kristen muni kafir. Saking fanatike dekne. Artinya kayak saiki roh, kenapa Rasulullah itu tarrosta bijamalihil akwan. Ini penting kula aturaken. Terus kula yakin mulane ngendikane Nabi somben apa ku ranjabut Islam, ranjabut ilmu Islam kelawan ilmu dihilangkan. Dicabute iku biqabdil ulama. Nanti ulama yang diambil sama Allah. Jika ketika dunia ini sudah ada ulama, orang cara berpikir itu ittakhadhan nasu ru'asa'an apa juhalan.
Fasu'ilu fa'afta bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Karena kalau misalnya sudah ada ulama, orang tanya Singapura sama Indonesia baik mana? Pasti dijawab Singapura karena tidak ada korupsi. Tapi kalau ulama Indonesia baik Singapura apa itu? Apa Indonesia aja agak sujud. Tapi koruptor akeh ban wae pangeran. Soale sing ono ban wae apa? Berarti Anda melegalkan korupsi. Mangsamu korupsi gak haram cara Islam tapi ya haram. Tapi dosane korupsi cek dhuwur dosa kafir. Cara klasemen iki apik korupsi. Apa meneh pangeran iso buktekno Indonesia dikorupsi ora bangkrut nganti saiki. Malah oke. Wis barokah wis nyatane ora bangkrut. Lah iya, wong sing mari korupsi wong Singapura. Wong kok sing nglindungi ya Singapura. Dekne mau korupsi tapi gelem nglindungi sing wis kasil. Lah Singapura mau melok korupsi, tidak sing kasil untuk akeh ning kono di rumah. Ngono kok. Dadi ndak ini cikal bakale sampean nek ben dadi wong alim atau muta'alim sing diridani Allah itu seperti itu. Jadi kita jangan pernah terlintas berpikir liyane Allah sing digarisno Allah wa Rasul. Ya sudah seperti itu. Lalu gua mboten nate terlintas memperbandingkan Indonesia misalnya dengan Singapura atau dengan Amerika misalnya. Mboten nate terlintas. Mungkin terlintas pertama misalnya kalau dolan teng kota sing bersih atau yang baik guys. Di kafir ta Islam ora wong sujud ta ora sudah seperti itu. Dengan bener Imam Syafi'i bener Abu Hanifah. Ana wong alim gak wali, ku wong alim elek-elek wong alim. Mestine tiap wong alim kudune wali, tapi nek wali ku ora kudu alim. Jadi Imam Syafi'i wali ku tukang kayu sabar ngene dadi wali. Tapi nek wong alim kudu alim. Mergo begitu. Tingkat cara pandang wong alim itu persis cara pandang al-malaila Allah, hukum langit. Jadi misalnya kados kula dolan teng Magelang apa teng pundi mawon. Teng Demak. Sekolah wong ora sujud terus ana wong sitok sujud. Terus spontan langsung ngeten, ya iki alasane pangeran gak mengadab orang satu kabupaten mergo jek ana sing nopo. Ya sudah seperti itu, memang seperti itu pandangan Tuhan itu. Ketikane pangeran aku ndelok bumi ku ape tak laknati kabeh. Tapi ketika melihat ada 1-2 orang yang sujud, maka siksa saya tak tunda. Sehingga ngendikane Kanjeng Nabi ini hadis sahih, dunia itu tidak akan ada kiamat hatta la yuqala fil ardi Allah Allah, sampai ning bumi itu tidak dilafatkan Allah. Karena itu yang jadi pertimbangan Tuhan. Kenapa tidak ada kiamat sampai sekarang? Karena ada yang masih ngelafatkan apa? Allah, masih ada yang sujud. Ya seperti itu. Ya tapi sekarang orang sudah mulai mendewa-dewakan kehidupan duniawi. Jadi nganggap Swiss itu terbaik, Panama itu terbaik, Indonesia itu buruk karena banyak orang apa? Banyak orang korupsi. Uteknya sudah kualik-kualik. Padahal misalnya koruptor Indonesia investasinya yang Panama, rumah samu nanti, masa mau yang berdua, lah orang alim seperti ini mesti para pangeran, kudune ku wali. Tapi wali kok jalur wong alim, ora iso diakali wong awam terus kon ndongakno toko kasil mboten. Wong awam seneng wali kok jalur ora alim, mergo kon ndonga ya gelem nurut e. Dongane mah wong alim mboten. Ana wong sugih teko njek donga tanpa suka diwamuk sik wis zakat ta urung. Dadi kecangkeman wong alim lan ora seneng wali jalur arep gak seneng. Lan anggere wali terkenal sing swanage mesti rapati ngalim tak jamin. Wali alim ngamuk sik, menang kalah ngamuk sik. Jadi misalnya pejabat sowan wis kultus ngono wis salam jawab tetep ae ngamuk dene. Pejabat sing bener amar ma'ruf gak kewajiban melakoni ta ora. Jabatnya kan sumpah serah bakal baleni ora bakal baleni. Nggih Abu Hanifah ngoten sowani pejabat wonge nggo suraton min dirham sak gebok dhuwit dirham pisan. To dinar emas ya. Mumpun miliatan. Kok dapat pojok. Bareng wae damuk rapat ikhlas iku go mulih nah. Mboten mun kula niat tak kekno jenengan ya, tapi aku wis sumpah ra nampa wis go mulih mari repot. Awali gak jalur wong alim kan seneng. Alhamdulillah rezeki kok pangeran wah. Parah. Solane wali-wali alim ora ora sambung. Ora sambung. Wis ora do ora sambung. Sambung-sambungno ya ora sambung. Yes ngoten. Tapi wong alim ora wali ku aneh. Wong alim ora kekasih pangeran. Mergo itu tadi.
yang bisa menjaga Islam itu hanya illa aliman au muta'aliman, kecuali orang alim dan orang yang nopo belajar. Karena tadi logikanya seperti itu. Jika sudah ada ilmu ahkam, ya tidak ada ilmu ahkam, itu pasti orang itu kata baik bagi lonte ya pelanggan sing bayar, kata baik bagi ketua preman ya anak buah sing setok. Lo lafat baik tapi untuk hal-hal yang buruk, paham ya? Lafat baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Jadi misalnya Rugen mengedar narkoba kan ya, anak buah mengedar untuk Jakarta ra ketangkap, oh jos pinter, pinter kok nganggo hal-hal sing buruk, paham ya? Tapi nak wong nganggo hukumnya pangeran, wis ora mikir cek ketangkep cek ora, pokoknya narkoba iku salah, wis titik wis. Cek kowe zina bayar cek ora, pokoknya zina iku elek, wis ngono tok. Ojo malah sebagian LSM lucu meneh malah sosialisasi ben ora kena carane piye nganggo kondom, ora kok carane ra zina, carane piye. Wah, kacau meneh malah. Ora kok penting carane, ora kok solusine gak zina tapi bukan repot. Lha sakniki Islam itu dikepung paham sing macam-macam. Jadi paham humanisme itu saiki ngepung. Jadi misalnya kak Syria aku perang saling bunuh ya elek. Swiss itu baik karena nggak ada saling bunuh ya apik. Tapi nak cara wong alim pikirannya pertama itu dosa mateni mbek kafir pokoknya dhuwur kafir urutane. Ya wis pokoknya dhuwur kafir sih. Dosa tertinggi kafir ta mateni. Kafir. Bar kafir lagi mateni terus zina kan urutane kan. Jadi pikirannya urip ning Syria apa ning Swiss? Dosane Syria saling bunuh, dosane Swiss kafir. Mendingan Syria. Barang Indonesia mau korupsi ya Indonesia. Jadi wong alim wis pokoke mikire ngono. Lah niku kula niku seneng mbek ilmu-ilmu sing ya pokoke ilmu. Kula nganti sakniki sugih ya ora wani, melarat ya ora wani, barokah ilmu. Misale ngeten iki, kula niku suwe nggondo bojo kula. Masalah urusan anak kula tetep sering nggondo bojo. Aku nak di dhuwit yo wedi tenan. Wediku iku kuwatirku iku anakku nganggep aku bahagia iku mergo di dhuwit. Aku ora di dhuwit yo wedi tenan. Perkarane wedi nek anakku iku kepengin dhuwit wong, kali sekelare jajan iku dikeki tangga. Lah terus piye, Gus? Ya ora piye-piye mau cerita ae. Semua cerita ae. Soale wong alim cerita ora usah dikesimpulan, kok cerita. Jadi begini, iku ora rasane dadi wong alim, ben ora rasane bingung. Aja men bingung utang iku bingung ra sehat, paham. Bingung kok perkara utang iku bingung mboten apa sehat. Sekali-kali bingung mikir napa ilmu, bingung mikir apa? Andaikan saya kiai itu kaya, di mobil, di duit, duit tabungan normal. Terus bojo ayu barang kan misalnya di bojo ayu normal. Normal kabeh lah. Dan saya kelihatan bahagia ya sholat jamaah ya mulang. Pasti orang itu bilang, kiai ku ayem mergo semua fasilitas duniawi ada. Sehingga kalau faham ini kuat di masyarakat, nanti kiai-kiai sing wis ra duwe, jamaah ya ora ono, musala diduduk dhewe dikomati dhewe. Itu orang akan bilang kiai seperti ini itu tidak bahagia. Lah fatale kiai sing jenis ngono iku yo nyatane sumpek tenan. Lha iku klirune ning kono. Paham nggih? Sajane gak usah ngono, kiai sing wis komat dhewe adzan dhewe. Paham ya, ya dhuwit ra duwe mulai damuk bojo. Kudune bahagia. Alhamdulillah Gusti tesih saged sujud. Kendel piyasan, piyambakan. Gus Pak niku kiai ra kendel, padhep jenengane bareng wong akeh, kendel kula. Pokoke pede. Terus mulai bojo ngamuk. Gus Pak ku bahagia kula. Piyambake bojone ra tau ngamuk, bojo kula sering ngamuk, berarti ganjarane kathah kula. Wis ngono terus. Umpama sing kiai gede syukur nganggo donya, sing kiai cilik syukur nganggo sabar, iku padha waline. Tapi masalahnya selama ini agar kiai cilik, iku agar kiai kenal yo ngeluh tenan. Batinku aku ana kiai melarat tak nggo percontohan bahwa dekne bahagia niku bisujud napa? Tapi tiap tak petuk iku yo sambat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah yo nek babah tak sowani ado-ado iku kula kepengin ijazah jenengan kiat sabar syukur dalam kondisi seperti ini. Ampun Gus kula tok sing alami. Anak kula sakniki mangkel mbek kiai, pergi di percontohan bapake kados kula. Terus dia cerita anaknya kerja di Bekasi. Anak kula nang Bekasi, Gus. Mboten saya salat tuh kok mboten mergo ora mangkel de bapak melarat. Dadi yo wis ngoten iku tuh.
Tapi kalau itu contoh kiai sugih mobilnya kata anaknya rapati sholat, namen pacaran. Mulan kulo nu nate badhe kundangan kenduren teng desa. Mulai nu nangis sholat. Mereka sholat itu pas kenduren itu ada beberapa PNS cerita. Pas itu ada peristiwa besar lah di Jakarta, anaknya pejabat nabrak kecelakaan, pas pacaran nabrak kecelakaan. Terus sebagian orang ngamati. Yang sedurunge kenduren iku lha Gus gara-gara anak pejabat sugih sisane pacaran sungguh mobil mewah tabrakan akhirnya mateni wong. Tak guyoni ngene. Pokoke paling penak udah di pengamat. Bener terus. Kok saged Gus? Lu nak ana lonte melarat ning gone rel sepur. Wong ya darani gara-gara ekonomi sampai menjual diri. Ora ana wong sugih lanang tuku lonte gara-gara banyak uang pikirane medok. Terus yang bener kunti lonte melarat jari sebabnya jadi lonte melarat enggak ada uang banyak uang butuh banyak seks ya mergo sugih terus rumusem sing bener kunti terus mikir terus dia mulai mikir Gus pikirannya kiai biong ini kok beda ya orang beda coba bener aku ya nggak artinya analisis manusia itu kan orang-orang yang bela-belain lonte melarat kan alasan itu kalau Anda membuat solusi, apa Anda nanti yang menanggung hidupnya? Jangan melarang saja, tapi carikan solusi. Senangannya adalah nek ngono, angger lonte wis digusur alane, jangan hanya melarang, tapi carikan solusi. Wah, mate ada wong. Lah kiai kan golek solusine ekonomi dhewe ra iso kabut. Isane yang larang tok malah kon golek apa? Artinya kan ada dua analisis ketika melarat dadi lonte alasannya ya demi melarate. Sing kok wong sugih nakal sebabnya nakal ya mergo jarene mergo sugih. Kulo mulai nangis. Nangis. Napa niku Gusti dimaksud dengan innal huda wa pokoke dadi lonte ora karek hidayah mergo sugih ora jamin melarat. Ora ya. Ya seperti itu tuh ahlul ilmi. Ahlul ilmi akan peristiwa apa saja akan eling Allah. Mulane disebut wali ku sapa? Man idza dzukiru utawa man idza ru'u dzukirallah. Kabeh zaman sahabat nak narifi wali ora kaya saiki. Wali ku sapa? Man idza ru'u dzukirallah. Orang ketika dilihat itu pasti mengingatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Man idza ru'u dzukirallah. Orang ketika dilihat, orang lain melihat dia, pasti akan ingat Allah. Wali zaman akhir ora kok sing tamune akeh. Uripe bebo khusyuk anteng wali. Riyen bot. Nah ini pentingnya yang disebut alladzi tarrasta bi jamalihil aqwa. Terus kedua ini peringatan nggih kula jenengan. Sajane cara syariat, cara hitung-hitungan syariat. Misalnya sampean melihat Amerika atau Korea atau Taiwan. Itu tadi kan sudut pandang pertama. Melihat kedua begini, itu mahalud dakwah. Yaitu mahalud dakwah. Ya sudah seperti itu saja. Jadi saya pernah ditanya seorang tentara, dia tugas di Papua di Irian Jaya. Kebetulan dia sering ngaji saya, karena guru spiritual dia itu murid saya. Jadi kalau ke Jawa mesti soal saya. Tanya saya, Gus, Papua itu sering kerusuhan ya, ada separatis sedikit-sedikit lah yang mengacau Papua. Terus ya seperti itu masih ada Papua Merdeka. Kalau Anda sebagai orang alim kepentingan Papua tetap ikut Indonesia itu apa? Kalau saya kan militer jelas NKRI ya. Jabu ya geloyor. Niku kula nu rapati roh NKRI ora roh, pokoke NKRI harga mati ora roh, ora tau nawar. Pokoke ora roh. Tahu saya itu sederhana, kalau Papua masih bagian dari Indonesia, itu artinya kalau ada dakwah ke sana ora usah paspor, ora usah nopo. Bisa. Ya itu hanya seperti itu. Kalau Papua keluar dari Indonesia itu Anda kalau ingin dakwah ke sana harus pakai paspor, pakai apa? Bisa. Ruwet. Tapi kalau asal masih bagian dari Indonesia, kita bisa menyebarkan Islam di sana tanpa paspor, tanpa visa. Ya sudah seperti itu. Nah itu orang alim. Jadi pokoknya tahunya dia itu ini mahalut dakwah. Ini mahalut dakwah. Sama seperti saya misalnya punya santri kerja di Korea, kerja di Papua atau kerja di Taiwan. Ya pikiran saya, Taiwan ono nggon sujud sampai ora apik ndi. Ya apik ono. Wis baru ana santri kerja ning Taiwan berarti bumi Taiwan rapati bengok-bengok. Mergo saiki ono sing nopo? Sujud. Ya sudah seperti itu. Dan itu nyata, ilmu saya itu nyata. Sebenarnya ning akhirat ilmu saya itu pasti benar.
Bumi ku mangkele sak pole, dendame sak pole mergo ditumpaki wong-wong tanpa nglakoni napa? Sujud. Jadi bumi sing teng Taiwan, teng Korea iku nangis tenan ora tau digo sujud. Cara rugen dadi TKI ning kono terus salat seneng masyaallah. Alhamdulillah nek cah kriting sujud ning kene. Bojone ya seneng mergo saiki ndek penghasilan. Iku sing penting iku kan. Dadi tapi ya ora sarono kok mati tuwa. Jadi itu taunya wong alim. Ya jadi tahunnya wong alim wis pokoknya bisa ono santri dolan ning Amerika atau mahasiswa kuliah ning Amerika mesti pesene jelali salat ya cung ya semasa ning Amerika kuliah ning Jerman jelali napa salat. Pikirannya pokoknya bumi Amerika, bumi Jerman kebutuhan dasarnya adalah dipakai tempat sujud. Dan Anda sebagai manusia paling butuh Anda nanti di akhirat yang paling butuh pada apa? Sujud. Ya sudah seperti itu. Mulane cek anake ranking cek orang untuk beasiswa atau orang pokoknya takoke kabar misalnya anak kiai kuliah di Jerman cek salat ta ora terus ya alhamdulillah. Padahal sekolah ora tau munggah. Tapi nak wong nasional ora munggah terus ya seneng senajan to saiki rapati salat. Nah lagi-lagi yang mengabadikan ilmu ini hanya dua, illa aliman au muta'allim. Makanya ngendikane Kanjeng Nabi ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa aliman au muta'allim. Saiki wong ora pati roh ngene-ngene kira. Mulane Allah jelas ngendikan innama yakhshawaha min ibadil ulama. Sing wedi tenan mbek pangeran yo ulama. Wali-wali yo wedi tapi ora nganti kaya ulama. Beda. Wali-wali sing gak kok jalur alim ku piye yo, mok klunak-klunuk yo wedi pangeran tapi udah gak jelimet perhitungane mboten napa? Jelimet. Wes kula yakin lah sampai kula cek kalah kelas aja. Cuma kono luwih keramat lah cara peminatnya lebih banyak. Kan gak pati ngamuan, maksudnya gak pati ngamuan. Cara ana wong sowan yang turuti. Wong pilkada wong loro sowan njuk menang didongakno kabeh. Nah cara ngalim kan gak iso, menang sitok kan kalah sitok, dongakno menang kabeh piye carane. Nah ngono tenang ae didongakno kabeh. Tapi nek dekne wali tenan yo udah dadi kabeh. Lah sing pertama dadi mau 2 tahun mergo korupsi leren. Dari gue ceritane piye? Bulan cari wali-wali, kemarin dongak, tak dongakno dadi kabeh malah jebule gentenan. Wah, kamu tuh,